Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya diniyah al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wa salamu alaihim ajma'in fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Al-Azizil Hakim. Ini Irsyadul Ibad wis ora dibuka ya. Halaman pira? Sekarang ada. Ora ana sing gawa. Suwe banget ora dibuka. Jadi kemarin kan tentang bab iki aku isih kelingan tentang haramnya upaya berteriak-teriak ketika menerima musibah, ya dah. Ketika menerima musibah itu boleh menangis, boleh sedih, tetapi tidak boleh sampai histeris, ya dah. Nah, kita kan kok endi? Wasahihu indana ini ya. Baleni ndak lali karo Irsyadul Ibad. Wasahihu indana annahu mahmulun alama idza awsa bidzalika bi khilafi ma bidzalika. Dan yang sahih menurut kita, menurut Syekh Zainuddin Al-Malibari, annahu mahmulun alama idza awsa bidzalika. Jadi kalau kemarin itu kan gini, apakah mayat itu, apakah orang meninggal itu ikut disiksa ketika orang menangisi sampai histeris? Nah, ada yang mengatakan bahwa itu si mayat itu tidak menanggung dosanya, karena menangis berlebihan kan berdosa. Misalnya si fulan mati, keluarganya menangis berlebih-lebihan. Nah, apakah dengan nangisnya keluarga itu menambah dosa si fulan yang mati itu atau tidak? Ada ulama mengatakan itu bisa menambah dosanya si fulan itu, menambah siksaan untuk si fulan. Ada juga yang mengatakan bahwa oh, itu enggak ada kaitannya, itu kan kesalahan keluarga, bukan kesalahan si fulan. Nah, yang menurut Syekh Zainuddin Al-Malibari, sepanjang si fulan atau si orang yang mati itu dulu tidak berpesan untuk suatu ketika nanti kalau mati agar ditangisi. Kalau tidak berpesan, ya tidak ikut menanggung dosa. Gitu loh. Tapi kalau berpesan, so nek mati do ditangisi, nah itu menanggung dosa. Bi khilafi ma idza sakata falam ya'mur bihi walam yanha. Berbeda dengan kalau si orang mati itu diam dan tidak memerintahkan untuk menangisi. Kok terus walam yanha lagi? Dan tidak mencegahnya, tidak melarang, diam. Ya, kalimat awal kan berwasiat untuk meratapi. Yang pertama tadi dia berwasiat untuk jangan menangisi ini ya. Menyuruh untuk meratapi, itu kan disiksa. Kalau diam, tidak menyuruh dan tidak melarang, nah itu si mayat tidak ikut menanggung dosanya. Ya padha wae to jane, misalnya anak itu misalnya berperilaku baik atau buruk gitu. Kalau si orang tua itu sudah mendidik sedemikian rupa agar anak berperilaku baik, sudah menitipkan ke guru, ke kiai untuk dididik, tapi si anak itu membangkang. Lah, ketika anak itu melakukan kemaksiatan kan orang tua tidak menanggung. Tapi kalau ketika hidup itu yang ngajari maksiat orang tuanya atau orang tuanya itu tidak mendidik, maka setiap anak itu berbuat maksiat, nah orang tua ikut menanggung dosanya. Nah, gitu loh. Baik ketika si orang tua itu masih hidup maupun ketika orang tua itu sudah mati. Gitu loh. Jadi kan prinsipnya itu kan begini. Dosa itu meskipun orang itu tidak melakukan, itu bisa dianggap terlibat. Karena ini dunia hukum loh, ya, dunia pengadilan dunia ini loh. Orang itu bisa jadi tidak ikut membunuh, tapi menyuruh membunuh lah itu kan terlibat. Ya, atau membantu terjadinya pembunuhan, nah itu kan terlibat. Membantu kejahatan itu kan terlibat. Nah, kalau terlibat kan ikut dihukum. Tapi kalau tidak terlibat kan tidak dihukum. Begitu juga hukum akhirat. Nah, hukum dunia saja bisa teliti seperti itu, apalagi hukum akhirat. Nah itu tentu lebih teliti lagi karena hukum Allah toh, yang menegakkan kan Allah. Tuh. Tuh, kayak malaikat ora iso disogok kan ngono toh. Nah, kuwi apa yang dilakukan seorang itu kalau dia terlibat ya meskipun dia bukan pelaku ya ikut menanggung dosanya. Kalau dia tidak terlibat ya tidak menanggung dosanya. Itu kalau dalam kaitan dosa. Dalam kaitan kebaikan pun kan juga begitu. Ada orang melakukan kebaikan, kita terlibat di dalamnya meskipun kita bukan pelaku. Orang itu dapat pahala, kita pun dapat terlibat dapat pahala tanpa mengurangi pahalanya orang itu. Ya dah. Jadi jangan salah dengan ayat wala taziru waziratun wizra ukhra itu. Seseorang itu tidak menanggung dosa orang lain, ki maksudnya kalau tidak terlibat, gitu loh. Kalau terlibat ya otomatis. Nah, ngono kuwi. Makanya hati-hati nek anak kuwi, terutama anak di kanca. Nanti kita bisa terlibat ikut menanggung dosanya kalau kita tidak berwasiat sebagaimana diajarkan oleh Rasulullah. Entah. Nah gitu. Ya minimal nek duwe anak iki ya tidak henti-hentinya mendoakan loh. Doakan kan bisa dengan lesan, bisa anak itu disedekoi terus atau yang lain-lain. Nah, nek wong Jawa kae le lahir padane kaca negara iki le lahir Selasa Kliwon ya weh. Apa? Apa Jumat Kliwon? Luwih serem. Nah, iki pendak lahire kan gawe bancaan atau bagi-bagi makanan misalnya. Itu kan sedekah untuk si kaca. Itu kan bentuk doa gitu loh. Di samping dengan lesan, dengan hati, dengan contoh, dengan mendidik dan seterusnya. Jangan dibiarkan ben kandhani ra nggugu. Oh ya enggak bisa begitu. Enggak bisa. Nek bapak mbiyen aturane kan Nek manut ya anakku, nek ra manut dudu anakku, aja manggon kene, aku ora kepengin weruh. Kan itu toh. Nah, itu bapak begitu aturannya. Tapi tentu ora kudu kaya bapakku kabeh, engko ya repot anu. Disesuaikan dengan keadaan. Tetapi jangan pernah kita itu tidak prihatin ketika melihat anak kita terutama, karena qu anfusakum wa ahlikum lah, jaga dirimu dan keluargamu. Kalau melakukan kekeliruan jangan pernah tidak prihatin dan jangan dibiarkan. Kamu yang lain-lainnya dibiarkan tidak apa-apa. Ning nek maksiat ki ya piye carane? Delok, nek ndek anak ngono kuwi iki. Mula kowe ra ndek anak iki, urung ndek anak iki bejo kowe, nikmatilah. Ning kowe ndek kanca, ya ta. Ah, kancamu ya tak biarkan ya padha wae meneh. Mula sing penak ya ora akeh kenalane ya ta. Nek ora akeh kenalane kan ora akeh tanggung jawab, ora akeh weruh wong. Nek akeh wong ki kenalane akeh, weruh wong akeh. Kita orang beragama kan harus bernasihat terus. Karena ad-dinun nasihat, agama itu nasihat. Artinya ketika orang melakukan kesalahan kita harus mengupayakan agar kesalahan itu berhenti. Betul. Kan luwih angel, makanya yo semakin banyak kenal orang ya semakin banyak orang yang harus didoakan toh berarti. Ana kuwi. Dadi ning zaman saiki ya nek mbiyen kan aku ki nggawe aturan nek mondok ki nek lulus SMP ya ta. Ya kayak oleh mondok ben karo wong tuane iki ben tutuk kan. Nek saiki tak delok ki lulus SMP ku angel banget ya dikendhaleni gitu. Lah saiki dijokke meneh, wis lulus SD lah. Nek lulus SD ki rong upama nakal ya rong nakal banget ya ta. Upama lulus SD kok nakal banget ya mungkin kuwi pancen bakat ya ta. Nek rata-rata kan lulus SD ki isih lugu, isih mudah dididik. Isih wedi karo wong tuwa. Luwih kacau meneh nek TK wae wong tuane wis wedi, ya repot iki. Karo anake sing isih TK wae wedi ya. Tuh, delok-delok. Anak wis memeti, ya ora baike aja dibiarkan, dibiarkan nanti terjadi perzinahan. Nah, gitu. Hal kecil itu aja dilarang. Nek zaman saiki ora ungsum apa-apa dilarang. Sing dilarang sing berat-berat wae. Maksiat-maksiat berat. Meng ngerokok wae ra etuk. Ngerokok iya ora apa-apa, itu berbahaya bagi kesehatan. Sapa kandha Mas Andi wis ngupload penelitian dokter-dokter rokok malah menyehatkan. Wong ngerokok iki malah marai ra stroke kok. Pancen aku urung tau weruh ana wong stroke perokok urung tau. Biasanya sing stroke iki ibu wae ora ngerokok. Ngono gitu. Bapak ngerokok urung tau stroke. Dia rasa terprovokasi oleh ajaran-ajaran yang enggak jelas gitu loh. Ngerokok itu kan biyen kiai kabeh ngerokok. Umpama ngerokok iki haram iki sikik dhewe sing ora ngerokok iki kiai, ngono lho. Nek ustad-ustad ora, ustad iki bodoh ora usah tok gugu ngono lho. Ustad iki wingi sore ngerti agama, dadi aja tok gugu, ngono lho. Ya nek ngerokok kokean, kowe ora iso ngedit, engko marek anak nyolong, lah kuwi agek ngerokok ora akeh-akeh le, ngono to, apa tok golekke carang apa ngono to. Ya apa-apa ora etuk, anak harus kerja keras, harus belajar ini, ya engko sik lah. Sing penting ora maksiat sik anak itu. Lha nang omah during-uring wae, ya dadi ra kerasan anak itu. Anake sapa iki sing ra kerasan kok ngandhake anak ra kerasan nang omahe? Anakmu apa Mi? Anggere anak ra kerasan nang omah ya repot. Ta? Wong kok nang njaba omah iki luwih bahaya mane nang jero omah. Luwih kacau meneh nang omah wae ra dididik ya repot meneh kuwi ya ta, apa meneh nang njaba. Nah, dadi wong tuwa ora mung golek dhuwit wae ta. Bacot ndek anak enak kaya margi ini kan golek dhuwit terus ora apa-apa urung ndek anak. Iso nek ndek anak margi iki mungkin wis ora golek dhuwit ta, duwite wis akeh. Konsentrasine nang anak ya golek dhuwit ning digatekke lah anak itu. Engko ndak marake anak. Mula nek cara almarhumlah Kiai Abdul Muhid itu kan bejo tenan wong sing mati Njur wis ora tambah dosane. Karena kebanyakan orang mati iki isih tambah dosane padahal wis mati. Ya karena apa? Ya karena ngajari elek, karena ora ndidik anak, karena don kuwi isih do dosa terus, ayo terus tambah dosane. Begitu juga banyak orang mati tambah ganjarane kan. Ya karena dulu waktu hidup ngajari kebaikan kepada banyak orang. Dan masih terus diamalkan turun temurun sing anu sing diajari apik. Dadi senajan wis sedo yo tambah ganjaran terus kaya Wali Songo barang kae lho, kaya Mbah Kiai sing sedo kae lho. Makin lama semakin jauh dari wafatnya, beliaunya itu makin tinggi kedudukannya di sisi Allah karena tambahan pahala terus. Ora temandang wis tambah ganjarane, ya ta? Nek naudzubillah min dzalik kalau kita tidak hati-hati, saya suwele mati mah saya akeh dosane. Nah. Iki kaitannya dengan iku mau. Ini masalah sepele ming ketika dadi mayit ditangisi apa ora dipersoalkan ya karo Syekh Zainuddin Al-Malibari. Ndah hebah, ndah heboh. Perbuatan-perbuatan lain. Nangisi mayit ra ming hal sepele to janjane iki. Dalah. Mula nek gadang-gadang anak iki nomor 1 iki soleh. Ben dadi anak soleh. Dudu anake Pak Soleh. Anake Pak Soleh mah kon dodol soto ngono. Dadi anak sing soleh. Nek anak soleh iki dadi apa wae iki apik. Ini nek ora soleh dadi apa wae ya engko kurang apik utawa ora apik. Dalah. Sing jenenge ulama iki sekali lagi ora kudu mulang ngaji, ora kudu kiai lho. Profesi apapun tuh bisa. Jadi wah, hati-hati ya. Rasa sok ngenai kiai ya ngono. Soale nek nggon taklim nek gene ngenai kiai mah anake dadi kiai ya ngono to. Ini jenenge kiai ora kudu anu. Jenenge waliullah itu kan bisa apa saja. Memang kebanyakannya kiai wujude. Kan bisa aja. Jadi jenderal, jadi penguasa, jadi apa saja, pengusaha. Tapi waliullah bisa. Jadi aja salah paham ya. Anake ora sah kok akeh ngaji kok ndak mah dadi kiai repot. Tak gadang-gadang dadi ahli bangunan. Ya, ahli bangunan yang waliullah bisa. Gitu loh. Soale saiki kok ketoke anake santri lajon ki rada do wedi nek mondokke anake iki. Ndak do dadi kiai jajake, ya ta? Padahal tidak harus begitu. Iso dadi polisi, iso dadi tentara, iso dadi gubernur, ning waliullah, kekasih Allah. Iso dadi presiden, iso dadi menteri, iso dadi ahli bangunan, iso dadi pengusaha, ning waliullah, ngono lho. Kan carane ya dididik tenan. Omne mbengi diterangke ya kiai iki mergo nek santrine kokean dosa iso dadi lara kiyaine wo kuwi rak medeni to, rak mesake ta anake dhewe. Lah kuwi nek duwe murid duwe santri. Margi ya mikir-mikir oh berarti sesuk sedang ngedeke pondok ra iki ya to. Rabiwe urung wis kon nanggung larane ya to. Ning judul aja tobat kumat iki sapa? Aja apa? Kurang seru. Santri sakit, santri maksiat, kiai sakit. Ha ngene lho dadine iki seru. Saiki kan do radang ta ilmu kan. Nek mung tobat kumat wis dodong kabeh wong do nglakoni ta dadi. Iki judule diganti cah. Santri maksiat, kiai sakit. Ha ngene lho dadi. Apa meneh ngene ta dadi men mempelajari. Mumpung Ramadan banyak berdoa untuk anak. Nek aku ngono kuwi, nek aku lho, ning nek jenengan-jenengan sedaya ya monggo. Nek aku ngono kuwi caraku ngono lho. Anakku rada rati sehat, rada ya lehku ndonga luwih akeh. Lehku sedekah luwih akeh. Lehku ngati-ati temindak ditingkatkan. Ngono lho. Lehku tafakur tak tingkatkan. Bojoku kok rada ngeyel, misale ngono. Ya tak sedekahi. Nah, saya gitu. Ya tak ini dan itu. Kuwi dadi yang karo Allah itu dituruti. Ada? Aja golek sing gratis terus. Istighfar. Ya istighfar nek fahmi ra apa-apa arep sedekah ya ora ono tenan. Sedekah tegane sebulane wis dijupuk wong ayo ra sida sedekah ya wis. Caranya begitu anunya itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ora mung didorong kon sekolah maju iki lah. Bahaya kok saya pinter nek ora saya apik malah saya bahaya. Ini nek wong apik iki mbuh pinter mbuh bodoh tetep ora bahaya, tetep apik. Oh dadekke wong apik sik. Le ndonga iki nyuwun anak-anake awake dhewe iki dadi wong apik. Saleh iki apik ta jenenge. Salehah iki apik. Apik munggo ngersane Allah, apik munggo ngersane Rasulullah. Nah, itu loh. Nah, profesi apapun enggak masalah. Itu loh. Nek kuwatir anakmu dadi kiai, ya diwanti-wanti kowe iki dadi wong apik ning aja dadi kiai. Carane ngono kuwi. Itu loh. Kira ya kafir dihormati ta iki. Ya ora ana wong arep urip terus, umpama urip terus ya mah kesel ya ta. Wong tua-tua sing umure wis 100 punjul kae mah do kepengin mati ya ta. Jeleh urip kancane kabeh wis mati. Arep ngopo-ngopo wis ra iso ya ta. Weruh teng jligut ngono ki ya wis ora nyambung. Nyetel TV ya karepe piye ya ora dong ya ta. Nah, niku lho. Wakila innau idza sakata walam yanhahum nganahwin nauhi yu'adzabu bidzalika aidan. Ada juga ulama yang mengatakan ketika seseorang yang mati itu waktu hidup itu diam dan tidak melarang, semacam nanti kalau dia mati dia tidak melarang keluarganya untuk berteriak-teriak. Kemudian keluarganya itu ya teriak-teriak. Ternyata teriak-teriak. Itu orang yang mati itu ikut menanggung dosanya keluarganya yang teriak-teriak itu. Di ana suku tahu ridon minhu bihi fangudziba bihi. Sebab diam itu artinya setuju. Gitu. Setuju kalau nanti dia mati semua keluarganya pada histeris. Nah, yang tadi kan kalau tidak menyuruh dan tidak mencegah, ora urusan arep do histeris ora, aku ora disiksa kan pendapat pertama. Tapi pendapat berikutnya kalau dia diam waktu hidup itu tidak wasiat supaya mencegah supaya jangan pada histeris, nah, itu kok disiksa. Karena diam itu sama dengan setuju. Kalau rapat barangnya nek diam itu berarti kan setuju. Kadang-kadang wong saiki iki jak rapat meneng. Bahasan diputuske, bahasan barampung rapat agak ngomong ra setuju lah piye. Diam itu artinya setuju. Weruh anake dhewe maksiat terus dhewe meneng, berarti kita setuju. Sudah. Memang ada kalanya kan bisa begitu. Ada kalanya diam itu karena tidak berdaya, arep ngelekke ya serawani, oh ndak anake malah ngamuk, kayak kalah misalnya. Nah, itu selemah-lemahnya iman. Nah, menolak dengan hati kan selemah-lemahnya iman. Nah, selemah-lemahnya iman itu berkaitan dengan anak istri. Ya bahaya banget kuwi, mesake banget anak bojone dhewe nek carane ngono kuwi. Artinya kita tidak tanggung jawab namanya. Gitu. Nah, lebih berat lagi nek dadi kiai kan, karena kudu elek-elek santri. Kudu ngureng-ngureng santri, kudu nesoni santri, ben apik ngono lho. Emang disalahpahami ya saiki. Kiai kok neson, ngono je. Dineson iki malah balik. Apa kiai kok neson, sabar Mbah. Lha iki malah piye to iki? Lah karang tanggung jawab, sedang melaksanakan tanggung jawab je, malah diprotes. Kiai nyindar-nyindir, lah iki agek nglakoni tanggung jawab je. Ora gelem disindir ya aja dadi santri. Nah, ta uripa sak karep-karepmu dhewe dadi ya kiai dhewe apa malah sisan dadi nabi sisan. Ngono ta. Maka ya abot ki dadi kiai iki. Nek jaman biyen dinesani kiai iki ridha lega lila ngono. Jaman saiki iki mah kadang-kadang golek kiai liyane sing ra neson ngono jek. Sing ra gene nyindir mah ngono. Ha kuwi kiai tidak bertanggung jawab kuwi. Nek kowe melu sopir ra tanggung jawab, padahal kan kaya numpak bis to. Kiai supire ya. Tujuan bise kuwi mlebu swarga kan. Ngeram-ngerem wae atau ora gelem ngebut sopire iki. Ora penak golek sopir sing anu sing buanter sing rasa nganggo ngerem, ya ora apa-apa ning ora tekan tujuan kok kan ngono ta. Sapa ta ya mbiyane? Ana tamu e cerita. Diweling karo Mbah Kiai Marzuki Al-Maghfurlah. Kowe nek golek guru iki sing gene ngureng-ngureng, sing galak, sing gene nyeneni. Aja golek guru sing ora tau nyeneni. Sing gene ngonek-onekke, aja golek guru sing gawene ngalem-ngalem. Nah, artinya di situ itu pesannya itu golek guru sing tanggung jawab. Tuh. Tinimbangane disiksa Gusti Allah, wong disiksa guru. Ngono ta. Nek disiksa guru ya tetep ngeyel. Ya wis disiksa guru sesuk isih disiksa Gusti Allah kuwi. Ngono ki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Kamalau amaro. Sebab diam itu berarti ridha atau setuju. Kamalau amaro sebagaimana kalau menyuruh. Jadi ditetapkan hukumnya diam itu sama dengan menyuruh. Wan aradal khuruja min waratati hadzal qauli yang bagi idza nazala bi maradun ayyan hahum ngan bidangil janaizi wa ghairiha minal muharrimati as-sani'ati wal qabaihi al-fadhi'ati. Nah, makanya kalau orang itu ingin bebas dari siksaan-siksaan seperti itu, seyogianya kalau sakit. Sakit iki ora mung watuk pilek, kana lho maksudnya kira-kira iki sakit terakhir ini sebelum mati iki kan misalnya. Itu mencegah keluarganya berwasiat. Dari melakukan bid'ah-bid'ah yang berkaitan dengan kematian, jenazah, dan yang lain-lain yang diharamkan, yang sangat buruk, yang menjijikkan. Udah. Besok nek aku mati siji, aja do nangis leluwian le nangis. Nah, mati iki berarti sing ngersake Gusti Allah. Sing ping pindhone. Nah, ngono kuwi lho, wasiat. Maka nanti ada hadis yang menjelaskan bahwa salah satu ciri orang yang husnul khotimah itu sebelum meninggal berwasiat. Gitu loh. Salah satu cirinya. Oh, nek perlu nggawe surat wasiat. Sak wanci-wanci aku mati, siji. Deganku sing rong tak opek kae masih dipahami. Nek wasiat sing kaitane karo kebaikan gitu loh. Nek wasiat iki sak wanci-wanci aku mati, siji. Do belajar remi ya kuwi wasiat setan kuwi ngono ta. Oh. Padahal mati kapan ya ora ngerti tenan ya. Ya ora ngerti tenan. Kancaku penyair kae ndelok rabi ya bar 5 dina terus mati. Padahal ya urung tau mati sak jegedheke. Ya iki pisanku. Kayak 5 dina bar rabi mono ya ora lara ora ngopo ya mati. Oh. Nah, wasiat di situ itu bisa dimaknai juga Allah dan Rasulnya lebih tahu, bisa dimaknai secara luas. Jadi kalau sepanjang hidup itu kita selalu wasiat itu kan ini kan pesen toh. Berpesan mengenai kebaikan. Kapan-kapan mati kan wis berwasiat berarti. Iya dah. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi dalam keadaan apapun kita itu satu tidak boleh putus asa dan terus-menerus berdoa dan berupaya. Nah, dah. Nah, anak kaya ngeyele pol ayo didoake terus. Terus diteliti awake dhewe iki, apa aku iki salah apa ya le ndidik anak, komunikasine mungkin salah, pendekatannya mungkin salah atau piye. Nah, itu loh. Kemudian mungkin anak itu diajak musyawarah, jane kowe kepengin apa to le? Nek pengen rabi sing atok rabeni sapa? Misale ngene lho, tak lamarke, misale ngene lho. Nek kepengin aku pengen putau, Pak. Mbah ya kowe. Repot kowe. Aku ya seneng wong wedok, Pak, tak pek. Ya wis tak lamarke. Wis ndek bojo ya, Pak. Wah ya wis lehmu lali ndidik anak wis kadohen kuwi. Judeg kuwi. Nek kowe arep nulungi aku ya bojone wedokane patenono, Pak. Aduh. Wis kebangetan kuwi komunikasimu karo anakmu wis ora jalan blas kuwi berarti. Ya tetap bisa diperbaiki karena orang itu tidak boleh putus asa. Walan tai asu, ora kena nguntal tai asu. Jangan putus asa. Walan tai asu iki maksudnya jangan putus asa. Piye carane? DP ning ngersane Allah. Niki lho. Diperbaiki. Kadang-kadang anak itu kan cerminan kita. Kadang-kadang aku nek ndelok anakku sing jelerit. Kadang-kadang ya arep nesu ngono bahasa nak pikir iki mungkin ya cerminan diriku iki. Aku mbiyen ndak cilik ya nakale pol ya anakku nakal ya berarti mbiyen ra kleru nang rumah sakit. Tapi ngono kuwi wae dadi. Niki ya ora apa-apa wis bocah. Urung balik, ana wis balik teng jelerit ya. Iki perlu digawa ning rumah sakit cerake Mas Harmin kuwi ya ta. Magelang kono, lali jiwa. Dan jangan membentuk anak itu harus sama dengan kita, jangan. Harus begini, harus begini, harus begini. Jangan. Anak punya jiwa sendiri. Yang penting itu tidak melanggar agama, titik. Punya minat sendiri. Kita hanya mendorong, memotivasi. Jangan jadikan anakmu seperti dirimu. Itu wasiat Rasulullah loh. Karena anak punya tantangan sendiri, punya zaman sendiri. Yang penting anak ini waj'alna lil muttaqina imama, kan ono dongane dan jadikan kami. Di situ kan doa untuk diri maupun untuk keluarga termasuk anak. Jadikan kami termasuk anak-anak kami sebagai pemimpinnya orang-orang yang bertakwa. Pemimpinnya orang takwa pasti takwa dong kan itu. No, apapun profesinya. Entah kaya entah kere. Entah orang besar entah orang kecil. Orang besar itu Mas Hartadi kuwi ya ta. Kok Mas Hartadi? Mas Hartadi suwe ra ketok. Mas Pak Kajiana 100 kilo kan orang besar. Orang kecil iki kaca lho. Kaya ondo, dawa tok. Samo. Nah, gitu. Jangan terlalu khawatir soal rezeki. Rezeki dicukupi Allah. Wafaqanallahu limardati. Mudah-mudahan Allah memberi pertolongan kepada kita sehingga kita bisa meraih ridhonya, ridha Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fima yaquluhu al-maridu. Iki sapa ta sing duwe masalah ora anak kok nerangke anak to sih? Nek Fahmi ketak ya orang anak ya mung cilik gundul. Apa? Kocok kowe ndane apa cok diam-diam? Sapa? Lantai ya urung apa? Apa ya? Sama ndane apa? Pak Mu'alim ya anake isih cilik. Pak Mariono ketok anake ya apik-apik, tetap semangat. Nek Feti iki nek nggawe status ning FB iki kari dhewe tetap semangat. Sakiman anake ya isih sak tuyul-tuyul ya tireng. Ya, siapa tahu yang punya masalah bisa mengambil manfaatnya. Entah yang di sini, entah yang di nyetel di YouTube atau di mana. Wong ibabe iki wong sambat-sambat mayit kok tekan anak iki lho. Napa jenengan piyambak Pak Kiai? Anak aku cetha, anakku akeh to. Santri kabeh ra anakku, ada kurang ajar ya. Mare aku lara-lara. Cetha nek kowe nuduh aku kuwi cetha. Ya kelakuanmu kuwi nardong. Kowe nuduh aku berarti nuduh dirimu sendiri. Pas akhraja At-Tirmidzi wa Nasa'i. Ana tamu iki. Ya wis. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.